kula akhiri wabil taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, bahasamu kok ya apik tenan to, Truk. Apik wong ya aku Ki MC manten kok ya dak. Kaya sembarang dinyanyi. Dadi matur yang ngene bendara kuwi kanggo tata basa sing becik. Iya Petruk, dene apa ing kono yen to bapakmu ya Kakang Semar duwe gegayuhan sing luhur. Ya kuwi arep mbangun kayangan kanggo maloyake jati negara ben waloya. Kuwi nganggo srana jamus kalimasada. Nggih. Sawetara kuwi Bapak ugi nyuwun panjenengan ndara-ndara kula Pandhawa ugi nderek rawuh wonten Karang Kadempel minangka dados pasesen. Ya kaya ngono ya Petruk. Kagiat resang kapirangu ore nengkul kinempit kampit duh sang retnaning pamono Semarante jepepek manyer-manyer kandal bisa buntut tempret gantil hawallah alat syukra Anangger Prabu Puntadewa inggih Bapa Premban dene apa nggonku Praptana Praja Ngamarata kene jembule pidak jempol kekarepan padha karepe sing dayone Semar Badranaya kang kongkonan ya kuwi putrane Petruk Kantong Bolong. Dene apa ing ngarep nggonku kepengin ngampil wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina. Jebule kono terus piye ngene iki? Inggih Bapa Premban. Mangertenono Petruk wonten dawuh Praja Ngastina lawan bentaramu kuwi isih nak ndulur. Ya kabeh mang kudu dipikir. Nggih. Kula menika sesa-sesa ingkang kagungan. Ngene ya Petruk sing gedhe pangaporamu. Dene apa rawuhipun Bapa Premban Durna klawan Paman Patih Sekuni ana Praja Ngamarata semono uga kepengin ngayunke wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina kanggo ngluwari panandang. Yen to dadi pranataning Praja Ngamarata endi sing teka ndingini ya kuwi sing bakal diparingke. Oh, kados mekaten. Pranatan teng Praja Ngamarata menika ingkang dingin utawi ingkang rumiyin dumugi wonten praja menika ingkang dipun riyenke. Iya Petruk Kantong Bolong. Ning samudarang nika nggih dipun itik-itik. Samubarang menika digagas rumiyin. Yen to Jamus Kalimasada kaboyong wonten Praja Ngastina dipun damelaken tumbal. Ora wurung yen to tumbal menika kan namung dipendhem. Ha namung dipendhem, lapun dipun pendhem boten kanging diginakaken malih. Ning ya mangertenono Petruk. Yen to Praja Ngastina iki
Semono uga aku minangka dadi guru. Iso ora bisa, kuwi kudu tak boyong mergo aku sing teko dhisik. Wis kosek to, gantian leh ngomong. Kabeh urung dijawab wis dhisiki. Kowe meneng ae Bagong. Lah sampean yo ngono kok. Ndara Puntadewa urung pengen pawangsulan sampe wis nyela-nyela. Iya Petruk, aku ngerti inggih semono semanten ugi Bapak Penemban. Petruk ing kono kowe kudu iso nrimo. Mboten saged trima kula. Kula mboten saged trima. Ah menika jenengan kedahe saged manggaita. Nggih. Saged manggraita yen to negari Ngastina menika kenging pagebluk Mayangkara menika pun sak watese, pun sak pantese. Ah, cobi ta. Para-para ingkang linggah wonten praja menika kados pripun? Menika namung mikir sak penake dhewe. Tumindakipun pripun ngan sampun ngartos. Jenengan kedah pamikir menika pranggaitanipun saged kedah landhep. Ning mangertenana Petruk. Para putraku Pandhawa, para putra Seswaku sing bisa dadi kaya ngono yen ora jalaran Bapak Penemban ki ora weleh mbel gedhes sawa. Jenengan niku contone apa? Lah kae jenenge kuwi putra Seswaku sing gedhe dhuwur. Raden Werkudara pikantuk ya kuwi ngelmu sangkan paraning dumadi Pasedan Jati. Kayugung sesuai ngangin banyu Perwitasari mahaningipun suci. Alah nika sejatipun panjenengan apus-apus. Rumiyin panjenengan badhe ngloropaken ndara kula pun gedhe Werkudara. Jenengan alap patine. Iya bener kuwi mbiyen asine dijoroke. Kuwi asine pengen mateni ngarah patine. Samentara rumiyin ndara-ndara kula pun Pandhawa jenengan lebetake teng lebeting Sumurupa saya. Oh alah ora omongan karo kowe Gong. Bocah kok dijak omongan angel ora usah digarap. Bocah kok jak omongan ruwet-ruwet ya judali. Bocah kok repot titip. Jane kuwi kok ndrewiwi ae. Apa ora ngerti Bapak Penemban kene-kene? Iki pendhita. Iya, pendhita ning kono. Pun menika cekak cukupe Jamus Kalimasada kula suwun. Ya ngene Petruk. Krana Pandhawana cacah 5. Ing kono aku bakal pirembugan marang kadang-kadangku. Wah, jane yen to Kakang Semar duweni gegayuhan arep mbangun kayangan, aku arep paring sabyantu. Jodipati bondo maewewu mok tewu ora apa-apa. Wah, masuk. Semono uga aku kepengin sabyantu marang Kakang Semar. Yen to babakan Jamus Kalimasada aku ora bisa menehke Petruk. Kudu rembukan kadang-kadang dulur-dulur wana cacah 5. Was. Yen to kados mekaten ndara niki mengke kriwikan dadi grojokan. Gelandang carang Caka Pucuk. Kowe bisa nggawa wujute ya kuwi Jamus Kalimasada yen to bisa ngelangkai bangkene Begawandra. Wah dadi tenan iki. Wong wis tuwek dijak omongan sing becik malah kaya ayo metu jaba.
Minggat ora. Iya iya. Durna musuh. Ayo. Kakangku Petruk musuh Durna kowe musuh aku Bang. Lek musuh kowe jelas kowe. Wah, kowe ndang mlayu ta. Aku tak njaluk pamit, Kang. Ketok wis jam 11. Wah, jan apik iki. Wis matur nuwun wis. Jan kakangku Petruk endang das. Iya Bagong. Kae kakangmu Petruk wis metu. Jeneng kowe kok durung metu. Kagenggal metu wong njaba. Wah, metu njaba mboten penak. Metu njaba wis ora dadi. Jenenge metu kuwi lak ya neng jaba. Wah niku lek liyane nek kula metu nggih mboten teng jaba. Bagong, aja celometan tak gecek ndasmu iki pasewakan. Wah mboten, Ndara, mboten. Tetembungan sing apik. Nggih, aturaken samudra pangasami anggen kula bilih. Menika matur menika wonten sisip sembirite wonten lepating ukara mrujuting tembung ya ora kadipaya pengapa kan ayo kaki ndang metuwa lah niki kula medal niku terus hitunge pripun hitunge piye nggih mosok saktik mboten ana. Sangune ngoten lho. Sangu apa Bagong? Mosok cewu-cewu ngono ra duwe. Bendara kok nggawa dhuwit. Pait. Engko nek wis teko Karang Kadempel nak sangoni. Wah. Nggih. Pamit ya Simbun. Iya. Wah, jane tas wis. Iki sapa iki? Kula pun tumenggung. Gawa dhuwit. Nggih. Anak pira? Menika wonten 50. Nek tak gawane. Mengke diwangsulke napa mboten njaluk Janaka. Opo gak Bagong bocah kaya ngono. Ong. Dawe. Kowe ora ndang metu tak gecek ndas. Wah, aku lek tak medal nggih. Mas, pamit kula Ndara. Nggih, Ndara kula gedhe. Iya sing ati-ati Bagong. Yai Janaka atinipun Kakang Yai dalah Yai Werkudara. Wah, Puntadewa kakangku. Ninggih Kakang Mas. Ya kini Bapa Penemban Durna uga ngayunke wujude Jamus Kalimasada kanggo nyirnakne memala sing ana praja Ngastina. Semono uga Petruk kantong bolong minangka kongkonan Kakang Semar. Kakang Semar duwe gegayuhan bangun kayangan.
iki banjur diwenehke